Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami lujengan karjan kamulyan mimah katentreman ugi karahayu. Mugiyo kajiwo kasariro maratin sagung perawuh para tamu sinedhan kakung putri dalasan kula. Sakadeng keluarga ageng sedayu Nusantara nuwun kula nuwun. Katur keluarga pamungkati pujianipun Bapak Purwanto miwah garwa ingkang kinabekten para punden sepuh haji sepuh ingkang tuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur budi lir ingkang pantes pinundi satu pantes lamun to sinutarasana para pangemben pangembating pamrintan wonten padukan gumuk rejo desa Giri Roto Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali panjenenganipun Bapak Lurah miwah saperangkatipun telah jajaranipun ingkang saestu luring budi dugi menten sumrambah sedaya para rawuh para tamu kakung putri tan ngantun para kadang taruna kadang krida darma sedaya ingkang hanamung krida ingkang saestu bagya mulya amit pasang maliman tabi ila ila duni tinebena ing tulak sarik dumawah ing tawang-tawang mugiya linepatno saking siku dendaning Gusti ingkang akarya luka nuwun jendhat Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala mugiya kalilamono kula sakadeng saking warga ageng sedayu Nusantara ingkang mijil saking laladan padukuan Sentul Desa Keyongan Kecamatan Nogosari Wengkon Kabupaten Boyolali ingkang kasta kadang taruna Dimas Sigit Susilo wonten ing siang kalenggan piniji kemareng marak mangayun makarya sinerengan saking warga ageng si SS Oriental Audio Sound System kalibut digital video syuting Yunani TV diganti live streaming para kadang sedayu kepareng panganti triwidawati katur marak mangayun sawang ngabiyantara ingkang sepisan saking Surakarta Hadiningrat Ina Allah Allah sumusul ingkang angka kalih saking Nagasari Boyolali Wiwi Sedayu wonten ingkang pengasen saking Kartosuro kalebet Sukoharjo Makmur wonten Windy Amelia kula pinijipun besur dalem mugi saking Boyolali bagian ujung utara kaleres saking Kemusu ing mangke kemarin derek panglipur derek mangayu bagya lumantar keluarga agung sedayu Nusantara kemarin salam pambuka kinarya murwakan ing lekasing sedya salam budaya kula nuwun. Oh.
Salam pambuka saking klaregu ageng sedayu ninggal kantor senan kelajen wonten panandang bisa estu mugiyo saged katampi wonten ngasanipun kipurawuh para tamu jengantiko polenggeh.